Sawise aku mapan ana ing taman Sliramu ini. Sliramu kepiye Diajeng? Saben dina atiku tansah kasiksa Kang Mbok. Yen ngono padha sing tak rasake. Diajeng, aku bakal budidaya ning papan kene aku bakal ngayakaken sayembara. Sok sapa wae sing bisa ngluarke aku lan sliramu ning papan kene. Yen wadon bakal tak daku dulur Silarawati, yen kakung bakal disuwitani ya Diajeng. Aku kang sayembara. Sapa kesak tenan? Senopati saka Mojopait Damarwulan kang dadi aranku. Bali sapa? Aku garwane Kang Mas Murudisma Winakjingga. Aku Waito. Wae to kang sawiji. Aku puyengan. Ning ngarepe kandha yen to kuwi garwane Wurubisma Winakjingga. Yen kaya ngono tiwas kebeneran. Tekaku ana ing Kadipaten Blambangan kepengin rangket karo Wurubisma Winakjingga. Kanggo dadan supaya aku bisa adu arep karo Wurubisma Winakjingga. Gelem kowe sak lorone leladi karo aku. Kepiye Diajeng? Monggo Kang Mbok. Oh, yen ngono ayo diwiwiti monggo-monggo Kang Mas. Swantenipun kakung lho lurae. Coba larakan gawa metu mrene. Oh, nggih. Iki lho wong iki, Pak. Aduh. Betah ning jero sentong Jebule doyang-yangan. nggih, gelutan Wurubisma Winakjingga. Sapa kowe, Gus? Senopati Mojopait Damarwulan sing dadi aranku. Tekakune Kadipaten Blambangan sepisan krangket karo kowe Winakjingga. Kowe Damarwulan Winakjingga. sugih kendel bondo wani. Wani ngunjak garwaku sak kloron wae to karo nyengunyengan lan Uyengan lurae, unyengan. Maneka karo aku. Tak rangket tak suwanaken bojo Mojopait. lho. Damarwulan Winakjingga. sing arep kok nggo piandel kuwi apa lan Najan aku mau badan sajuga nanging aku ora melis ngadepi karo kowe Winakjingga. Nggih. rupa pundhut no pusakaku yun. Niki pun sampurna kemawon. Sumbare kaya bledek nyamber ya. Dedek niku mboten sumbar. Sumbare kaya bledek kae suarane yo. Ngagetne tiyang. Dayun bapak itu kiem. Nggih lurae. Sesuk Damarwulan bakal tak ketok gulune nanging Pripun? sawetara tunggone yun. Lho, kula kan nenggani niki. Mboten ten kancane. Dewe aku bali nang Blumbangan. Nggih, monggo. Wah, lah kok dikancani cewek-cewek ya wani aku. Biasane sepi kok cewek-cewek melok nunggoni, aku ya wani nunggoni. Wah,
pripun iki wah. Ya wis, nang aku tetep rodok printing kok. Wong biasane ana mati wedi ora karuan. Ya wis, tunggoni. Kakang, kakang damar ulang. Kakang, ya wis ngene yo diaji. Ayo bareng-bareng pilih jajan. Monggo kanggo. Wah, itu orang kowe. Aku bisa waloyo teneng jati. Kowe kang sadani aku matur nuwun karo kowe sakloro. Nanging aku gumun banget karo Wurubisma Minaji. Apa kang dadi piandele Wurubisma Minaji? Kakang damar ulang. Piandele loro cacahe. Kaping 1 godho wesi kuning lan kaping 3 pedhang Kuto Sukayana. Yen pancen kowe saklorone tresna karo aku njaluk cidranen pusakane Wurubisma Minaji. Kaya ngono ayo diaji. Pedhang Kunto Sukayana. Godho wesi kuning. Godho wis kuning. Kowe sakloro mapan sangguriku aku bakal nyumbare karo Wurubisma Minaji. Wurubisma Minaji nggo. Metu jaba tanding ngono iki damar wulan. Piu piu piu. Wurubisma Minaji. Jebul serep nyawamu kowe lan Pati uripe manungsa dudu garapanmu nanging kabeh wadine Gusti. Mbok menawa iki dina aku sing urip kanggo nyangking karo ndasmu Minaji. ngendi ana wong kendel tanpa piandelan. Coba sawangan iki Minaji. Waduh, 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 Damar ulang Minaji. pusaka gawa rene lan garwaku sakloron dadi garwamu. Kaya ngono. Yen kaya ngono Minaji. Coba tampanono iki pusaka. Minaji kaya semekane pati pustakane bakal tak tidah tak suwanake mojo pae. Mengatur kakang damar ulang. Ya iya yang setelahnya. Kados pundi Anggarku tanding karo Wurubisma Minaji nggo entuk kamenangan kaporo. Katok kaya iki mustakane Wurubisma Minaji ku bakal tak suwanake nang ngarep. Lawayaken niwas mapan kalesan panjenengan sampun kula papak kreta juli tumono kagem titian Kaya ngono. panjenengan. Yen Monggo. ngono bareng-bareng mojo pae. Suwan, suwan. Kene yo diajeng ayo bareng-bareng diiringi kakang. Diajeng. Tani damar bulan, calon ratu kok turu sanggon-gon tani. Nami oleh damar bulan. Meneh-meneh wae tolan kuyengan silu sadani karo aku. Pancen kuwi bener. Gelem kowe sakloro munggah ning praja Mojopahit, gelem dadi seksi. Kaya ngono. Yen kaya ngono ayo bareng-bareng. Monggo kanggo. Lopate lho gendeng. Jauh timbalan dalem. Kados pundi kabar wusananipun? Anggenipun damar sasangka ngentes karya Lopate. Kebareng munjo atur dumateng sedalem lepat nyuwun pangapunten awit ingkang nglapati anak kula pun Raden Mas Layang Setodara kumitir. Kepiye layang sekarang layang kumitir? Oh, sang Juwita Ratu kepareng duatu. Sasampunipun Kang Mas Damar Wulan musuh tanding kalih Wurubisma Minaji. Wedal sakmenika Kang Mas Damar Wulan pecah. Pecah nanti ya. Sang Juwita pecahipun Kang Mas Damar Wulan
kula boten trimah satemah kula tanding kalih Wuru Bisma Minajingga. Meleres. Minajingga sampun saged kula pejahi sang Menika leres. Jos. Paman menak koncar. Sang Juta Ratu. Sok ngateno menawi to sang Jawata menika cidul si paman. Saged kemawon ning kasunyatan miturut aturipun Layang Seta piyambakipun ingkang saged mejahi dhateng Wuru Bisma Minajingga. Mila Sang Juta Ratu Paman, kawicaksanan wonten ngersa panjenengan monggo anggen panjenengan badhe peparing dhateng Layang Seta. layang Seta lan layang Kumiter. Dawuh. Ingsun jejere pengayoman. Ora bakal nguncati weca jani janji. Rene siramu kan bisa ngentas karya bakal tak jumenengke ratu ana ing kraton Mojopahit. Matur suwun. Matur nuwun. Cuma ratu Kang Mas. Rati ratu. Ratu. Pangestunipun. Ya, apa ngestoni kali sing sami. Oh, cocok mriki kok. Cocok. Cuma nek ratu kok. Ya. Wih. Jian wis. Cuma nek ratu. Belum. Sampai naik bibit. Ademu kuwi arep dadi ratu. Aku malah mbok. Lah. Lah kok gambar dados ratu gede lapu-lapu Loh. Laku-lakute kadangmu mbengkas karya ing Mojopahit merjaya Minajingga. Sinten mo? Cekali kula. Iya. Tangi. Tesing lindur iki. Tangi. Tangi. Sing ngindur ki kowe ora aku. Lah kok dadi Pak Brol to? Lho. Lah wong ora duweni lapu-lapu ta apa Minajingga. Tu begini pecah. Sinten kang minta? Pangapuntenipun Sang Juta Ratu ingkang saged nirat karya menika mboten sanes Kakang Damarwulan. Mati ya mati. Damar lagi bongkok. Saya bongkoyo. Sang Juta Ratu menapa kepareng kula swangaken wonten ngersa penjilian? Alhamdulillah ngaten injih. Ampun kita terus. Saeton sok maneh Damarwulan. Jangan. Setan. Kula mboten setan kula mantu panjenengan. Ampun cecak-cecak. Kudu setan. Mboten. Damar lan tenan. Nggih. Setan mau. Sakit. Monggo Kang. Bikin. Aku caket setan itu mungkin kamu jangan neken yang Paman menak koncar. Sang Juta Ratu. Rumaos jiblek penggalih ingsun. Panjenengan minangka adiyaksa. Kula pasrahe ngadili perkawis menika, Paman. Sinika dawuh. Kakang Gender, Car piye car? sabda pangandikane Sang Juta Ratu. Iya. Lamun kalenggan iki aku keng dipercaya supaya ngadili perkara. Ngene lho car. Wong dadi jeksa ki ya ora gampang lho, Pak. Kudu manggen ning tengah-tengahing bebener. Sing salah ya disalahke, sing bener ya dibenerke. Saya car sing mbok adili. Seta Kumitir lagi. Anak kula. Seta Kumitir kuwi anakku lho car. Dadi ya nggih. Napa? Gitu Mas. Kula mboten butuh. car. Mergo kula dadi jeksa negara niki pun disumpah. Kirang kata Mas. Mana kirang kata Mas. Bang. Enggak. Ya car. Jeksa negara bakal amiwiti nelesih perkara. Tak wiwiti saka Layang Seta Kumitir. Nggih. Nalika kowe ketemu kelawan Wuru Bisma Minajingga, pasuryane iki ala apa bagus? Bagus.
Allah apa bagus? Bagus, bagus. Singkat. Nggonmu mateni Wuru Bisma Minak Jingga iki nganggo piandel apa? Tobat. Pacul. Tobat Kang Mas. Nuwun pangapunten, Mbok. Sasampunipun pinanggih kalih Yayi Kumitir. Wuru Bisma Minak Jingga dipun tumbak laka-laka. Boten tumomo. Ora mati. Kepanggih kula wantep pacul. Bres. Pecah. Pun pacul. Pacul. Pun kiwir-kiwir kula tobat niku. Terus tengok ngangge pacul. Nggonmu mateni Wuru Bisma Minak Jingga nang endi? Alun-alun. Alun-alun. Alas. Alun-alun Kang Mas. Alas. Lah kula kok alun-alun nek. Nuwun pangapunten. Pinanggih kalih Yayi Kumitir. Wonten madyanipun alun-alun. Nggih. Perang tuwanding melajeng kepanggih kula wonten alas. Kula sikat sikile. Kula langsung marang pacul niku nggih teng alas. Wis mlayu kuat-kuate iki lho nyawane. Wis cukup. Ojo kakean ngomong. Niki buktine lho, Man. Enten buktine. Buktine apa? Pustakanipun Wuru Bisma Minak Jingga. Monggo lajeng sampean rican-rican iki. Niki mustakanipun. Iki buktine Nggih. mustakane Wuru Bisma Minak Jingga. Alas. Tipete nggih ketokan pacul Nah, soal pacul iki. Damar Wulan, Dawuh kula sangat biasa. nalika kowe ketemu kelawan Wuru Bisma Minak Jingga nang endi? Wonten taman Puralingga. Pasuryane Wuru Bisma Minak Jingga kae ala apa bagus? Allah. Wah, katarak iki katarak iki. Jur Bagus. nggonmu mateni kelawan Wuru Bisma Minak Jingga nganggo piandel apa? Gada wesiku ning dalam pedang Kunto Sukayana. Buktine apa? Sinaosa kula mboten saged ngaturaken bukti nanging kula nggadahi seksi. Menika seksinipun. Dadi seksine bocah wadon loro kae. Injih. Sapa kowe? Pegang radoh. Wah, sing Kula iki. puyengan. Waito lan Puyengan. Pernah apane Wuru Bisma Minak Jingga? Cik kula garwane. Oh, garwane. Kakang Dunder, Dawuh apa saksa. perkawis menika dereng saged dipun inggaken wonten ing Pradata jalaran sami kiyatipun Layang Seta Kumitir anggadhahi bukti mustakanipun Wuru Bisma Minak Jingga. Neng Damar Wulan najan boten anggadhahi bukti nanging anggadhahi seksi boten sanes garwanipun Wuru Bisma Minak Jingga Waito lan Puyengan. Sing saged ditumpas mati. Saged ditumpas seksi niki. Nggih. Mongko Wuru Bisma Minak Jingga menika tiyang ingkang sekti bebasan jinangkung dening dewa. ya Kula anggadhahi kapitayan ingkang saged mejahi Wuru Bisma Minak Jingga menika tiyang ingkang anglangkungi sektinipun kalian Wuru Bisma Minak Jingga. Nah, Jeksa negara bakal nemtokake Ya. sapa sing bisa mateni Wuru Bisma Minak Jingga antarane Damar Wulan, Layang Seta lan Kumitir kudu didu. instruksi. Instruksi. Mboten menapa. Lho ora ana perjanjian aden-aden kok dudune. Terus mau Menika ingkang nemtokaken Jeksa negara. Panguasane Jeksa ora kena diganggu. Nah, kok ngertos panjenengan? Lho, Rekalane Wuru Bisma Minak Jingga. Pejan iki kula keroyok kali Yayi. kali kula lho mau. iya. Sing nobak kula. Iya, Car. Lah terus Nalika anakku tanding karo Minak Jingga dikeroyok. Lah, Lah, saiki paugirane Jeksa dudu karo Damar Wulan. Dikeroyok mau. kali. oh ngaten. Iya. Aja wedi Kakang Damar Wulan. Aja meneh kok mung dikroyok loro telu waneni Kakang. Lho, kok dikeroyok telu? Lah, karo sapa? Gerangane sampean iki lho. Lho, Wali. wali. Pun Nah, lagi ngene. Wong iki
adon-adon. Nggih. Iya ta? Nggih. Ora ana botoe kurang semangat. Cocok. Iya ta? Cocok. Ya kudu dieneke ngabotoan. Sampean mbotoi sinten? Ya botoi anakku Edar. Heeh. Kula mbotoi Damar Wulan. Totoane apa dak legen? Fotoane sinten sing kalah kudu burnuk. Tegese ninggalake Kraton Mojopahit. Alah oke. Setuju. Burno ya burno. Kudu aku gelem. Mungkin aku sepi. Ajeng apa? Pusakane sampean iku luwih lincip pusakane kula, luwih landhep pusakane kula. Ajeng apa sampean? Lho aku ngadar pusaka iki mbok anggap aku arep mateni gambar ulang ya. Ajeng lan apa? Ora wong pusaka tak ulus saka rangkane iki tak delok pamor. Lah nggih. Sae pamore sae. Saya nek niki Pamore kok. Pun cetha nek niki jagone sampean kalah. Mongko totoane sapa sing kalah kudu ninggalake Kraton Mojopahit. Ya Cak. Artine kabeh wis dadi sumpahku. Tinimbang nggih. timbang teng mriki malah kewilangan. Minggat. Ya. Minggat. Sang Ratu, Paman menak bonceng. kula kinten sampun cetha. Ingkang saged mbirat pemalaning negari mejahi dhateng Guru Bisma Minakjingga menika mboten sanes nggih Damar Sasongko Damar Wulan. Damar Wulan. Dawuh kula Sang Juta. Ening kang sira pun bisa mbengkas karya. Kang sira bakal tak suwitani lan tak jumenengke ratu ning Kraton Mojopahit. Sendika dawuh Sang Juta.